mangring goro mengku tanpa ning Dokyan Mawi Dinang Swasti Astu Nama Sidam Si Baratu Takastu Hasdo Mengkotoku Kotraku Gotoroku Mojo lewat Kodo Rajo Swani Romana Ono ngersaning keng paman Ulup Kumojoyo Ringgit Mundi pangestu pun Koduko Paman Pukulun Gotoro Guru Rajo Swani pun ingkang putra Kula pun Gotoro Kumojoyo namung kula maturaken sembah pangabekti kula kewala mugi kunjupun ngarsa paduka sawang adi pukulun kawula nuwun yaya kula kumojo sak tampa banget pangaring kula menawa sira ngaturake pangabekti marang panjenengan ulun ora ya kepenak anggone ira ngadhep kumojaya nggih paman kula ngadosan pun boten kirang sekeca nggih kula ngabiyanturan pun saka duka ya adi pukulun kawula nuwun lan putraku nggih Bathara Indra Raya Kodo Raja Swani Romana ana ngersane keng Rama kula kawula ron kawula iki mugi pangestunipun paduka Kanjeng Rama Pukul Raja Swanipun ing putra kula pun Bathara Indra namung kula aturaken sembah pangabekti kula kemawon mugi kunjung ngarsa paduka Kanjeng Rama Pukul kawula nuwun Yoyoku Bathara Indra sepulung tampa sira aturake pangabekti ora kepenak anggone ya nulungi kasihan kados sampun boten kirang sekeca ing kula nyatakan turun dengan sepotu Rama Pukulun kawula nuwun mengko kumojalan putraku Bathara Indra marmane jeneng kita adoh ulun awit saya ulun raketake ora ana ingkang kula penggalake mung kajaba tok sumbering gara-gara kang cunduling Suralaya ketitik bumi genjot samudra kocak kawah candra dimuka iki nebur-kebur rengating suluh lembah ndi nganti kowe njebol-njebol apa ning sila matangkep iku gara-garane apa nggih
Indra lan Kumajaya. Apa ana sira kembar warna sumana wersa ing Kemawateja miwah pendhita ingkang malih tinggal. Yen ana cela kang kembar warna kapundhuta pinarya ganti ompak ing saka guru. Yen ana wersa ing Kemawateja pundhuten pinarya ganti tagaking bale marjo pundho. Yen ana pendhita ingkang malih tinggal sendal mayang katemplana ning Kawah Candra Dimuka karepen dadi inti ping neraka jahanam. Nuli pahlawan napa Kanjeng Rama Bulut estunipun ingkang dadosaken Goro Karangtayangan menika boten wonten sila kembar wan miwah raksa miwah Mawateja miwah pendhita ingkang malih tinggal. Lugunipun wonten satunggaling titah namipun reksikane putri ngawekdal dinten samangke teteke Yoga Brata umpama wonten telenging samudra Minangkabau ing pangajak badhe nyuwun supados dados kami tuaning para Jawata ya dipun keparengaken napa boten Kanjeng Rama Pukulun parang paturi paring dawuh mengko to dadi kendhakake tok sumring gara-gara budina iki ya reksikane putra ingkang tapa ungkam telenging samudra Minangkabau kawula nok-nok kawula niki dheweke pun supaya dadi kami tuaning para Jawata kawula niki leres pangandika Paduka Rama Pukulun. Wah enak temen mung atase mung sipating manungsa limrah titah sawanta gini ya nyuwun supaya dadi dewa wae dewa kang tuwa dhewe mongko dewa kang dituwakake iku kudu luwih pinter luwih wasitra luwih ngerti timbang dewa-dewa liyane. Yen mengkono padha karo nepak nggon-nggonan marang kabeh para Jawata ing Suralaya. Mula dina iki jeneng kita aja dikangelan. Jukana sendal mayang kacemplana ing Kawah Candra Dimuka karepen dadi inti ping Blegotapa. Indran Bathara Kumajaya iki menawi ketela mekaten dawuh Paduka. Boten langosaken dawuh. Pangor badhe kula pepekipun reksikane putra ya sing pratno ngati-ati kula. Kang dia mangung-mangung kandungan gembang maremokan pokanen yang tantulus mengkusang jauh terus mangrarapun samengkang boten karo pitaho timbal Paduka Rama Pukulun kepareng kula badhe nyuwun pangestu badhe mantap pasih iki kula nyuwun pangestu paman Pukulun mugi saged barengkali.
sing berpanasan nang nimbalan kabeh para jata nawigati apa mergake ngapain dawuh yai pedana marang wong kakang para temburu iya ana ing ati apa Yai Batarendra Narabagya Darna marang pun kakang aku kakangmu tuwa Bathara Nyama Dipati yai inggih tugunipun mekaten kakang Mas Bathara Brahma kakang Bathara Nyama lan kakang Bathara Temburu ana wigati apa yai kula kabeh para janta padha ndak timbale manut ing Solo sak temne aku mbang dawa timbalane kelan Kanjeng Rama pun Bathara Guru paman kulon Bathara Guru bakal paring dawuh kepiye panca kakang Bathara Temburu dina iki ingkang ndadekake gara-garane kayuananku sak temene ana sawijining menungsa kang aran ya Reksikane Putra
dheweke tampa kungkum ngeten ing samudra bakal nyuwun kamituaning para dewa loladaran ngatas menungso lumrah kita sawanta kok nyuwun dadi dewa wae dewa sing tuwa dhewe mula dituwakake kuwi kudu suwe pinter ya asmita ngerti kok dadi yen ngono padha nias marang kabeh para jata ing Suralaya iki ya kula dina iki Rama kula ora marangake penjuning treksikane putra kula dene kaya padha sing pengkat prajitan gamane ya itu saperlu merepeke treksikane kok betul dijugarake nggone tampa brata yen kena diman iki nek bali marang negara yen nganti bubuk mutha wakon gajah gelar bonan tanpa lati Prabu Sendama temloko ning kaca ndra dimuka oh iya yen kono bener kan gajah aturmu yayi putrane besok dina apa ora ketang sambung obor kok sudene dalan bocah ya yen ora ya padha barengan YouTuber Nusantara. Teman-teman, Agrifanani kembali lagi di